Kembali lagi guys. Ya, gas ya? Gas. Pilot Oke. Pasio di sini. Kali ini kita Edisi ngeluyur. edisi spesial tahun baru ya guys. Ngeluyur. Ini khusus untuk pelanggan setia Pilot Pasio ya guys. Meskipun subscribernya baru sedikit. Ya. Ono subscriber ya? Oh no ya. Piro? Lumayan. Oke, lumayan. Oke guys. Pilot Pasio kembali beraksi. Kali ini kita berada di Pacet, Jawa Timur, Mojokerto. Ini edisi gabut. liburan guys. Edisi gabut. Nah, teman-teman bisa lihat ya pemandangannya loh. Jos ya. Ya, lumayan. Kok pabrik. Pabrik terus remek guys. Yes. Tapi gunung gak ketok kabut, guys. Gunungnya peteng guys. Iki nek cerah ngono anu ya. Ketok ya nek cerah ya. Ketok. Ini posisi lagi menanjak. Karo iki nanjakan di pokoknya nanjak. Karo punya aku wae. Edisi keluyuran tahun baru. Perasaanku aku yang munu yang ini neng Pacet ya ora tau jalan gini. Tuh, lho kok luwat ndi? Nah, Lho luwat ndi? oh gak lewat kene aku. Lho kok iso? Iki ku Pacet tinggi belandi aja. Lho kae. Bu, angel kadane arek iki yo. Pacet kok gak ngene rasaku. Yo ngene yo gunung-gunung ngene iki ya. Yo kanan yo gunung-gunung. Gunung-gunung, guys. Lha awakmu nang Pacet nanti. Asem. Aku Pacet endi ya? Lha karo. Gunung-gunung, guys. Ya weso wong kota ya gak tau ning gunung ya. Hai. Wong kota nang kene iku desa. Wong desa nang kota, katrok. Hitungannya Jombang ya di kota ya. Dudu agak nanggung. Diarani kota itu kota. Dudu derani desa ya gak desa nang. Ya gak desa nemen. Pet. Kuat agak padaku iki. Wis lah, tak sekirane aman. Radio apa dekore aman iki. Hai. Iki nyesuaikno videomu kok. Hah? Nyesuaikno kamerane aja gak banter-banter kok. Tuh guys, sekolah yang dibangun di bawah kaki Gunung Rinjani guys. Belara. Terus gunung. Kita tembusin di. Bro. Wis anggap ae padha karo dalane tembusin di karo ya. Oh, Iya, ning Pacet tau ora lewat kene aku. lha lewat ndi? Ora lewat kene Pacet. Kali ini. Lu nanjak kok. Gak lewat kene iku terus lewat ndi? Oh, ngeri Nanjak, tanjakan guys. nih. Oh, iya, pasar itu. Yo paling. Lu, ini munggah mana ini? Gak kena. Oh, iya. Gak munggah ya kena. Munggah tak gak? Sing nggon ngopi ae. Ngopi, oke. Ikan bakar Bang. Nah. Iku kopi
kuwi. Iku bagus. Enak cuma kalau pemandangannya ya. Ono. Warung ada. Kali ya bener-bener nanti. Cara nang Trawas iki. Hah? Cara nang Trawas iki. Waduh nih. Nek pacet itu ya sampe ini aja. Iya, gak iso kaya batu deh. Kayak batu ya. Gak iso. Ademnya aku mek adem sejuk ngono tok deh. Sejuk tipis-tipis sih. Tipis-tipis. Cara mulai gitu, Pak. Pak, arah Trawas iki. Hah? Arah nang Trawas iki. Durene rek wae. Ambune. Wong ini tok ya rame juga ya. Hah? Ayo wong yang ini tok ya rame. Lah jane peraian. Pokoke muter-muter. Iya. Pokoke metu omah. Peraian itu dilarang nang jero omah. Bahaya. Kayak guys. Kaya ro ae nggone. Wis Wes ta. Pokoknya teko ngono-ngono. kono-kono ya. Pokoknya gak nyasar. Kepet. Tuh guys, tuh pegunungannya guys. Masalah lewat kono emang mesti rame. Lewat ini rada sepi. Nah, ini pegunungannya guys. Ini bertani, para petani ini guys. Pegunungannya para petani. Lu ngopi ini enak ini. Makan ini. Ero itu boleh gono. Kopi. Ngopinya enak. Warkop tipis-tipis sih. Enak tapi gunanya enak gunanya. Ya lumayan. Itu iki sih tak maksud kono dhuwur. Ada kuat agak. Kuat. Manut drivere. Kowe gak curang lo ya. Nah. Curam paling ya curam tipis-tipis. Nah, cuma belum bahaya. Ayo ro nemu main dobli. Hah? Ro nemu. Iki jenenge ngrosok-ngrosok. Tande kendaan mungkin juga. Lah iya sakjane. Wayahe Loh nanti. Kok bingung nyari. Perkampungan. Iki perkampungan, pegunungan. Ono ya nomor ini. Enak. Ayo. Kel yo ono. Warga Indonesia Raya yang bayar pajak kabeh iki. Hah? Mulai anu kiri sampai anu bayar pajak kabeh. Pajak kena kabeh. Kena kabeh ya. Kena roto.
gak khawatir kenaan bensin ya. Yo, Pomnya ide. yo nek pas wayahe kono yo gak enek. Ya aja sing brusuk-brusuk. Sekiranya sejuk ngono wis. Yo. Saiki tuku laga. Iki pome tutup kok. Ora buka lho pome. Kesane mboten menapa. Nggih, Mbak. Tak anune ae, Sapa saentene anune ae. anune opo, Dek? Wis lah. Skor, skor. Cer. Iki diameni ayo. Lho, Lho, itu akeh iki. yo ngomong ngono aku dhewe lungas budal mari ngene. So, Lho, ben itu akeh iki. Yo gitar. Iki sing ndi maneh. Ade emang lihat kono sih lurus rono. Iya tak? Lah kok beda? Lali ya. Gua ya. Lah mau menahan dia topol. Tidak tahu ternyata bingung. Ada yang gua kono wat kono rono. Iya tak? Kepret iki. Sem. Tiu menotok bingung kok bae ya. Rasa aku kok gak ngono. Ya ngono. Muter tak bingung. Awas guys, turunannya curam guys. Adegan berbahaya. Oh, dronyur iki. Ora. Drivernya wis handal iki. Drivernya handal. Nah, Canggih mengejar sesuatu. kalah ya. Ngawur pelanggaran nih. Pala ngoceh ae. Iki di rame iki bakal pentol iki. Angin kopi. Halo, Bu. Oh, kali ini tuh laris. Iya, betul enggak? Hah? Betul parkir tapi. Air isi ulang ngangsune tuh kok kono. Waduh. Apa sing mobil tangki-tangki ngono kok? Air isi ulang kok. Iki lha kok parkiran jekne mobil-mobil. Yo, timbangan parkir bayar nang kono mang. Iki lho njagani wong ambrol iki yo. Yo, Putih-putih yo. iki jagane wong karo dalan. Iku jagane wong karo dalan terus remblong ngono. Nek nang kono rusak. Iki modelnya jeru iki. Ora. Nang ngarep kono iku kaya ana warung kopi sing enak. Nah, ini iki lho. Ndi, ngene iki. Sing enak iku. Ngene iki tak kono mang. Wake ngene iki nang ngarep kono. Ngarepe jalur evakuasi ku wapi. Terus saya bablas Malang ini. Ora. Ya aja sampai Malang ya. Bensin nih. Bensin nih. Aman. Ini loh Pak.
Hmm? Jalur evakuasi yo. Oh, cangkruk gini. Tak karep. Oh, ini cangkruk. Kene ono di bono ngono. Hmm? Kene ono di bono. Cek dong. Tuh, Tak dulu nyurono sik. cukup aja dukur bisa. Tak cukup. Golek goceng enak. Yes. Enggak. Mungkin nih, mana ini? Kok kan copo ya. Ya ono sih, ku coba sih. Iya. Oh. Mana dah? Bareng. Ayo, ono Ya worth it. Ya mana? Kurang sip yo. Golek mana? Telepon kau apa tak? Telepon ini.